Mau ana sing nyuwun tim riwariwi ngapunten mboten tepang nggih. Oh iya, ana ngersake apa, Mak? Ngersake sambel kemangi. Oh. Sambel kemangi pengen sapa? Yen ora Mbak Yu Kutrika kok kaya ora macem, ora marem lho. Oh iya. Sambele enak apa ora jane? Ya jal dicipi. Tak pengen roh le ngulek sepotono cara toprak. Turuk, turuk. Praptane sang pengawak coba. Rayo to. Ngopo ngono kuwi mau ngopo? Ora apa-apa. Aku kan belajar biar bisa kayak Sri Tanjung. Jeneng sira tumindak seteng. Pun Kakang kowe tumindak seteng apa ora Sri Tanjung? Mboten menika lho Kang Mas. Tenan apa ora? Mboten Kang pateni ngono. Mboten. Menika kula tresno kali panjenengan saestu menika lho Kang Mas. Yen pancen kowe ora tumindak sedeng ripalungguhan iki kasunyatane apa buktekke? Apa Buktekke engko mati. Oh, getih, getihe iki diambu. Ambune getihmu apa? Getihku biasane ambune mambu iki. endrem. Ora, mambu baygon biasane. Wis bubrah toprak mambu baygon. Kok muni wae. Aja wes. Sampun Pak De. Iki kurang mono ora ana job ketoprak kok. Niki mboten sios mati. Lho eman lho ya. Ya iya biasane iki nganu Mbak, nek toprak kae kuwebiyok iku mati Sri Tanjung. Jeblas kaya bapak. Bapak sapa? Kakak kedua, kakak pertama Dek. Ya. Kuwaplok nganti kopah. Zon. Ya wis ayo iki ngopo lho? Apa? Lah kon ngopo iki? Iki mau sing ngarani aku budek dan budek dhewe ta. Ya kowe malah ta bosok ta. Kaya wis. Iya. Diaturi? Nggih, wonten apa mau? Sambel kemangi. Sambel kemangi, nggih. Kowe iso nyambel yo kowe. Lho, aku yo iso no. Tenan apa ora? Mumpang kate nyambel wong karek ngene kok sik ra iso. Astaga. Ya sambel kemangi. Tim riwariwi wau ngapunten asmane mboten kertas kula ya. Lah nggih mboten tetepangan riyen wau nggih. Oh, lha nggih. Nggih, Pake sing teng wingking mriku pokoke Oh, iya. Wis ayo nyambel aja ngomong ya. Iya. Dialang ngomong terus. Oh, lah apa lah iki malah metune kok kene lho. Bapak kami tuh? Lah nggih, Bapak kami tuwa ngaturke sugeng dalu nggih Bapak nggih. Wah, jan pinuk ya. Kuwi nu. Lah gak urung kok. Urung wis salah gerigi wis dan berbahaya. Jangan asap kacan sambel kemangi mangane beber nyambut gawe serati alamat nang sini
Iki cara ngono Firman iki lek biasane ngulek ngono kae iki kaya rada piye ya kaya ra patek uwinuk ngono kae lho. Oh, ngomong aku njaluk penak Dik ngono. Wis. Ngene iki kira-kira dijajal ayo dijak nyambel wong loro ngono piye ya? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Subhanallah, subhanallah. Iku lho aja ngono to. Ngono-ngono iki ya penak kok. Apa iki? Iki lho maksudnya jalan-jalan wong loro ngono kuwi lho. Lah, yo ngono to. Madang karo nyambel lak yo ngono kuwi to. Nggih. Nggih. Iya wes lah kok gegeri nyapa to. Iya. Sing ngrasa
lenggah rumiyin Mbak Yu. Oh lah nggih. Disapa panjenenganipun bapak kami tuwa. Oh lah nggih. Bapak Ahmad. Ah iki sinten? Pak Wo nggih. Pak Wo, Pak Ahmad. Pak Ahmad. Nggih, Pak Ahmad nggih menurut kalian tuh ngersake sing kaya senengamu. Popok Bruk Keli. Ning kene kok panggah nek Popok Bruk Keli wae. Iya. Iya. Ngene iki mau munggo ra udan ngono. Pak Wol tak parani takon goleki Popok Bruk ku lho. Oh, Mbok Iwut ya. Lah kok iwut lho. Lah mbok apa iki? Tak takoni. Oh, mbok takoni. Oh, kalau Bruk. Ya tak kira, Mbak. Oh, sampean biasane medun ngiwut wong ya. Padahal kowe menggamu kok ngiwut wae. Ya jiret. Iya. Popok Bruk Keli disapa kae panjenengane para pepunden, para sesepuh yang taksih lenggah, Mbah-mbah. Heeh, sinten menika Mas? Duka. Lho, lah kok duka. Wis kagem sedayanipun sing menggani menika nggih. Nggih. Popok Bruk Keli. Zong. Sapa-sapa? Wis. Wis. Monggo. Ya engko tak abani wae mlebu ora ya mlebu to. Kartu ya.
panjenengan sumerep bapak kalian beruke kula lho, Pak. Takonono, bapak iki modele piye wernane apa? Lampun kula kempet lho menika lho Pak ning kok ya ical lho sik bangeten lek ku ngempet kok ya ora kenceng. Popok biayaan wis niki. Popok jan biayaan tenan nggih Pak. Padahal iki mau ya pun tak kempet teng mriki lho Pak. Wis tak kempet sik kenceng ngono lho kok ya ora. Kok ya tetep ya ucul iku lho Pak. Pawo mbok menawa pawo. Oh lho ya. Nggih. Mbok menawi pawo perso mbok kula dikandani teng pundi lho Pak. Oh lah iki Pak. Iki Bapak iki. Iki beruke ning kene. Nggih ya. Monggo kanca wingking. Iya, Nduk kendhek urung. Lah Pak mau ditakleti ya mboten pirsa niku lek terus kula taklet sinten menika lho. Taklet to karo sing mesusi kae lho. Takonono. Taklet sinten to Pak? Pak sing mesusi. Sinten? Pak Dalang. Dalang iki tak takoni. Ora mbak takono sing mesusi mbak menawa weruh popokmu ireng-ireng coklat kuwi ta? Popok jan tayumen. Popok kayak tayumen lho. Lah popok iki popok sing ndi ta yu? Iso to popok tayumen? Tayumen iso. Masa. Oh iya, pokoknya ora tau dikumbah to ya. Takono mbah-mbah kae dak yo nggih. Sinten iki lho Mas? Sing mesusi nggih mboten napa-napa napa. Lah dalah. Wis manut, monggo. Ya mbok pokoke sak omongmu lho. Aku lanang. Ya ora apa-apa lho, mbok pokoke kudune iki tak takoki Nini ya kudune jawab Nini to. Piye, Nduk? Iya wis ngono kuwi pokoke. Napa panjenengan sumerep bapak kalih bruke kula Nini? Aku ora ero. Oh Didi kok suarane gede lho. Iki ninine wis suwek kok, wis tuwek kok. Tuwek apa suwek? Iki suwek pisan. Ya lek aku suwek, wis reti lah aku iki wis suwek meneng to kok. Lah kok piye? Jenengan napa pirsa lho Ni? Ketoke ya lagi tak sawang. Lah kok di sawang mbok teko dibelekke kene lho. Lah kuwi sak jero kono. Wis obong wis aku gak suka. Wis. Masak. Iya. Lah nggih. Pangapunten nggih Pak Woh nggih. Wis. Oh lah wong sing nemu jebule Pak nganu nek. Pak Sarmat, Pak. Lah iya. Mister. Sing nemu Pak Sarmat lah yo. Lho. Popokmu kok ijo lho, ora wong popokmu biasane semu-semu coklat kae. Oh lah wong bar tak semir nek mau. Bar tak nganu pewarna. Ya matur sembah nuwun. Popok bruk kelipun pinangkani. Yono layang kang tumiboning pangkon. Sopo mak? Saka tim riwa-riwi Bapak Subakir. Yang terhormat Bapak Dalang Dipentas. Nggih. Dengan hormat saya minta lagu 1 Gubuk Asmara kaping kalih Rondo Teles Wetan Dalan. Oh iya.
Lagu ini saya tunjukkan kepada Mbah Sartono CS, matur sembah nuwun. Oh nggih, mangke dipun pinangkani. Niki wau wonten pamundutan pepeling. Kersane dipun bawani, dipun rungokno. Iya, dadi mau wis hura-hura. Iya. Dipinangkani mesake. Oh niki wau ya pun ket wau. Heeh, ana sing nyuwun jambu alas barang. Iya, mengke iki dipinangkani ya. Pepeling dipun bawani, kula kepengin panjenenganipun punden kawula Bu Sri Mukti. Oh iya. Bawani pepeling Bu. Oh iya. Karya panjenenganipun almarhum Mbah Anom Surata nggih Mas, nek pepeling nggih. Iya. Semoga sekawan terus ipun poso ing wulan Ramadan kaping 5 munggah haji lamun mulya bakal sampun dipun bawani dibacotaken semoga tombo hati ya kena kok nang pepeling iya. Allah
tak mungkar magrib rayu kene tanpa sholat sunai nuwun sampun diaturi wis diaturi wujude pepeling oh iya mau pamundhutane pepeling iki yo ngaturi saka Bapak Subakir wektune iki yo taksih wonten oh iya lakone yo dawa nggih ditutukke mesake iya pamundhutane saka panjenenganipun Bapak Subakir ya kuwi setunggal gubuk asmara kaping kalih apa rondo terus wetan dalan nduk iya diaturi sing ngendi Dek Kaila saged gubuk asmara mboten nggih saged bawa nggih saged oh iya berdiri apa duduk ayo ya dipun bawani gubuk asmara untuk jam pinten mangke Mbak Doni ki? Nggih. Oh, nggih. Oh ya jangan, kamu nanti pulang dengan saya. Bareng. Ya mampir pondok. Oh iya ngincing sekolah. Jumeneng apa lenggah? Manut. Manut, jumeneng. Kersane Bapak Subakir tim riwariwi ditujukan kepada Mbah Sartono CS. Disenggol Mbah Sartono. Iya, ngertos Mbak Sartono mboten? Mboten. Mboten iya. Kembar Sartono angger sing dompete model-model sae ku ya Mbah Sartono. Ya dipun bawani gubuk asmara semoga. Tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Nggih, sakmenika gubuk asmara dipun aturaken kepada Mbah Sartono CS. Semoga dicahayu.
Nggih, manggaan penak. Aja anut wong loro kuwi, rusak. Semoga catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe ora Gubuk asmara sampun dipun aturi. Dek Kaila mbok menawi ajenge mantuk mboten napa-napa. Nggih. Mergo kok ngono kesuk sekolah, Nduk. Iya. Pamundutane Pak Subakir gubuk asmara sampun dipun aturi. Iya. Ana rondo teles wetan dalan aning nyuwun sadurunge sana waktu mirunggan iki diaturi apa? Ronda teles langsung apa tayupan sawetara? Ya manut wae. Ronda teles dangdut. Oh iya, dangdut wet mau urung ana muni. Oh iya, adik Wica ya men muni. Men muni. Pamundutane apa? Pamundutane saka sapa mau, Cah? Oh, Mas Memet. Mas Memet mau njaluk apa? Njaluk Kusuma Wijaya. Kuwi lagune sing piye kuwi? Oh, Kang Jaya iku. Iya, Kusuma Wijaya. Panyuwane adados saka Kancilan dipun aturi Kusuma Wijaya, Dik Ca. Ndak suwun jumeneng aturi pamundutane Mas Memet. Oh iya. Semoga Mas Bayan. Wis mulai. Ije Kang kowe aja tak siya to Kang. Zam. Kusuma Wijaya jaya jaya. Ayo. Zam. Moni mambo sing hai. Kaya Cina.
wau wonten pamundhutane kersane Mbak Yutrika. Merah jambu Mbak Yu. Oh iya, kowe lareno. Nah, Ya duduk Dek Cahayu. Oke, ndak. ngono to. Lah iya. Alus. Dus maput aku ngrasakno. Alah, Iya, saya kene. wis meneng ae Iya. meneng. Ana pamundhutan saka tim riwariwi mau. Apa? Merah jambu? Ya, dipun aturi. Oh, kaya ngono ah. Dadi wayangan iki ya mung tuntunan sing nganggo tatanan. Oh iya. Mangke umpami mbok dereng dipinangkani taksih wonten ngen gara-gara. Oh iya. Dados wayang menika nggih ya tontonan ya tuntunan sing nganggo tatanan. Oh iya. Mangke dipun aturi. Semoga Mas Bayan merah jambu. Mbak Yutrika akan minangkani. Oh iya. Tunjukkan goyanganmu dem. Ngaturi wonten pamundhutan. Merah jambu kaki bapak.
sampun bapaknya dipun ya. aturi pamundutane bopo-bopo mas-mas. Nggih, terima Nggih. kasih. Mangke ngen goro-goro menika taksih. Iya, mergo wis wancine saya lingsir. Oh iya, Jam pira, Mak? Saya jam 1. Oh iya, Mengko ngen goro-goro dipun aturi tak mbajutke lakon sekedhik. Oh iya, Iya, Dadi wayang kuwi ya mengku ya tontonan ya tuntunan ingkang mengku tatanan. Oh iya. Mangke dipun aturi tenang dumateng panjenenganipun bapa ingkang riwa-riwi kala wau, mangke pamundhutane dipun aturi nggih gara-gara menika taksih. Siap? Nggih, nggih aman terkendali nggih Pak nggih. Nggih, oh ya kaya ngono. Yo Nduk mbacutke ngetutno bendarane. Ridho mawur mangawurahan ngarane ngajurit kemakuru kangsa tetek kaya botol irung dawa jenenge tralik wong wedok dolan bengi jenenge lole. Kabeh anakku Nggareswatama apa dene Kartomarma? Nggih, wonten dawuh Rama Penemban. Nimbali dumateng kula putra pun Kartomarma nyumadung dawuh. Kawula nanda ninggih Bapak. Wonten amiji dumateng kula pun Bambang Swatama kalilan cumadung dawuh Kanjeng Rama Penemban. Kartomarma lan kowe anakku lanang Nggareswatama. Nggih, kados pundi? Ripalungguhan iki perintahna marang para wadyabala Sata Kurawa. Aja dikendhoni anggene dandan kepara malah kenceng ana. Siaga ing diri sawiga ing gati ngombyongi marang nggonku nampa dawuh dina iki aku nampa dawuh saka anak Prabu Duryudana. Tiwas kabeneran ya, Ngger. Ripalungguhan iki negara Ngamarta lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Kula kanthi sanggit rungsit rekadaya gawe ringking para Pandhawa. Dina iki aku bakal nindakake apus krama supaya pusakane para Pandhawa mligine si Janaka, pusakane bakal ndak boyong ndak suwun tak obong ning alun-alun negara Ngastina. Kanthi srana apus krama mesti bakal gawe ringking para Pandhawa. Nggih, yen tetelo kados mekaten sendika mangestokaken dawuh Bawa.
Oh ambit pasang Kalimantapi tinebihna ing tulak manu Kanjeng Ibu Wara Sembadra kula ingkang putra ing Plongkowati ingkang sowan sembah pangabekti kula kunjuk Ibu anakku nggih wong sigit Abimanyu ndak tampa pangestuku mara gage tampanana kiracah bagus kawula nuwun inggih Gurawalan anggen kula mundi andadosaken jimat Kanjeng Ibu. Duh, Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi sungkem kula kunjuk duh Kanjeng Ibu tobat ya Ngger. Angka Wijaya ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestuku mara gage tampanana Jaya Murjita. Nun inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Sawetara swanggun ku ngantu swanma ning kasatriyan Madukara. Ripalungguhan iki rumangsa bagya mulya rasanipun Ibu Geracah bagus. Merga jeneng sira Abimanyu wis seba ning ngarasaku anakku lanang. Atap para apsari tumonton pring Sang Dwija kadinggal warsa jiwa kagagas ing tias dahat uran ning karyanira samya miyat rengganing praga Abimanyu sliramu ndak kudang ndak gadang-gadang tak sebul nganggo donga dadiya satriya ingkang prawira lan uga linambaran sucining bebuden ya Ngger
elinga kula dadi pejabat sing bener kuwi aja njaluk kinurmat dening kawula nanging kosok baline sing pinter ngormati karo wong cilik kowe wong dadi panguwasa utawa pangarsa aja njaluk diladeni nanging sing wasis ladeni marang kabeh kawulamu merga dadi sentana praja kuwi dudu bebungah nanging amanah sing tegese sliramu kudu wani tanggung jawab sakwutuwe tumrap kabeh nasibe bangsamu ya Li tumindak lan pakartimu kabeh kuwi dipirsani dening Gusti ingkang nyipta jagat sing besuke bakal nduk unduh sakwuse sliramu seba ana ngarsaning pangeran saya-saya dina iki negaramu ngamarta lagi kisruh lan kiduh nadyan ngamarta biyen kondang tentrem nanging saiki dadi tintrim mbot biyen negaramu kondang nanging saiki kebak penandang biyen kawulamu padha mulya nanging saiki uripe padha rekoso ndak pundhut tangis lan panjerite wong cilik tambakan kanthi jiwa luhur lan dharma satriya ingkang tulus lan suci angka wijaya duh Kanjeng Ibu jimat sesembahan kula ing arca padha prapteng delahan kula ngaturaken panuwun dene sowan kula paduka sugata kanthi piwulang ingkang becik sedaya dawuh paduka badhe kula gegem kinarya pepakem anggen kula badhe netepi dumateng darmaning satriya Ibu inggih namung emanipun Kanjeng Ibu saklebetipun negari Ngamarta menika ketaman ruhara ketaman prihatin kenging menapa Kanjeng Rama Arjuna sampun pinten-pinten candra boten kempal kalian keluarga nilaraken bumi Ngamarta kula pitados menawi Kanjeng Rama Arjuna lenggah pinarak wonten Madukara tertamtu para kawula wontenipun namung mesen lan guyu Kanjeng Ibu Tobat anakku nggih Rangka Wijaya aja banget anggenmu njagakake kelawan ramamu panjenengane iki pancen seneng lelana brata mula malah ripalungguhan iki mujudake wektu ingkang prayoga tumrape Abimanyu anggenmu bakal labuh negara nyambung apa kang dadi darmane wong tuamu anggene nentremake kahanan jagat lan mulyake kabeh para kawula dasih Abimanyu lan wis marambah-rambah makaping-kaping angka wijaya nadyan bola bali ramamu ki jengkar saka sasana nanging baline mesti gendong sewu nugraha kanggo srana kamulyane para kawula nggih sakala dadi padang jinglang jagat Madukara tupi mulat ingkang den antu-antu wis kondur mring kasatriyan Dewi Wara Sembadra Dewi Sri Kandhimi Wadyan Abimanyu bingaing manah prasasat kaya kajugrukan wukir sari kablabaran samudra madu sigrong rangkul manembah manguswa padha mring rawedyan Dananjaya yori Sang Janaka mangkono alus pangandikane Sang Arjuna ingkang prasasat kaya tetesing tirta ingkang weh daya asrep adem ayo ming jagat Madukara Dangmu padha warahana den becik
bisa amandemo baris baris kang prayitna kaya saranta wong ing Ndarawati dinumpesi awak Pandhawa bekti kula kunjuk duh pangeran Kanjeng Rama kunjuk mugi-mugi Kanjeng Rama tansah pinardawa ing kamulyan tembe kemawon keluarga ngrembak dumateng kawontenanipun paduka Kanjeng Rama sungkem kula kunjuk duh Kanjeng Rama Janaka iya Sri Kandi kelawan Abimanyu banget panarimaku yektine andadekake bombonging rasa anggenmu tansah bebundet lan guayamu ingkang katon sumringah padang mertandani lamun tanggonku kundur iki handadekke bagya mulyanira ya mung ngene ripalungguhan iki ana bab wigati ingkang bakal ndak babar kelawan ibumu Wara Sembadra mula kang mangkun nunggir anakku Abimanyu kelawan kowe kenes Sri Kandi kowe nyingkira sawetara tak catur netra kelawan Wara Sembadra nokno ninggih Kanjeng Rama tobat arep nyapa lho ana dawuhmu apa pangeran yo kene slagamu kok nganeh-nganehi anakmu mbok tundung Sri Kandi ndok singkirake tur ing atase pendhapa kasatriyan kowe ngungkrum karo aku isin pangeran Dimas Pendhara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane manuta ndak emban aja pundrapita kang pindha sila Kartika Baya mirah baya inten pepujan kudu wong manis cethi-cethi cuwiri mantasaning para putri nadyan to akeh ning donya akeh wanodya ingkang sulistya ing warna nanging ya mung Sembadra ingkang pinter jiret katresnan jati ingkang tumanem hanim jejantung dunduk cahayu aku kangen karo kowe wis suwe udakara telung candra ora pinanggya mara gage manuta ndak gendong ndak bopong manjing ing tilam sari lelumban waring katresnan kekosok bangsari sari Sembadra kok meninggih duh pangeran duh
Kakang Antarja lan kowe Kakang Gatotkaca. Ana dawuhmu apa Yayi? Ana dawuhmu apa Yayi Antasena? Lah rak ya tenan to. Mestine tuwuh tandha pitakon anggonmu gugup anggagapi tumrap lelakon iki. Ya kuwi kahanane negarane para pepunden Pandhawa lagi kesruh lan giduh. Mula dina iki Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca lan aku adimu Antasena kuwi minangka dadi senopatine negara Bayangkarining Praja. Nanging ndak suwun iki kabeh padha manekung, kabeh kudu nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ndak suwun kabeh aja nganti pegat ing kaprayetan lena marang lair lan batin. Mula aja nganti kahanan negara sing lagi kisruh kaya ngene iki banjur digunakake dening wong-wong sing ora tanggung jawab, sing bakal ngorak-arik banyu bening, ubek-ubek banyu bening bakal mbebutek marang kahanan negara iki. Iya Yayi, Kakang mung manut marang dawuh Yayi Antasena. Mula ripalungguhan iki ndak pundhut nganti banget. Aku lan kowe uga anak-anak Pandhawa liyane kudu tetep siaga ing diri sawaga ing gati. Umpamane ana jalma sing murang tata kowe kabeh aja nganti tundha bima ya Kang kula. Ayo ndak kanthi Yayi. Raras kang halenggahing dampara kencana Sumorot Prabanya lir Bathara. Oh Yayi,